Yo, iki nanjake Mas Gareng. Aku wis bola-bali anggere ketemu karo Mas Gareng iki seneng rasaku. Heeh. Wis diarep-arep kanca-kanca kerawitan bareng. Yo lekas yo. Rumah aku nyambut gawe pirang dina umpama ora ketemu Mas Gareng kok kaya sepo ora kahanan iki. Mulane ayo iki dasare wis diantu-antu karo para pepundhen ing lenggah ana Kadilanggon kene. Kepiye to Mas Gareng iki kaya ngopo? Ora mung mirsani ning YouTube wae, ora mung mirsani ning layar kaca wae. Ning saiki wis dinyatake iki Mas Gareng saka Ngesti Pandhawa. Heeh. Yo diatur pinarak kene. Walang kekek yo. Walang kadung yo Bandar. Mbeksa walang kekek. Nggih, mboten apik luwung. Nggih. Timbangane ketual-tuwel ora. Ing nyatane panjenengan kuwi ya menjadi tolok ukur garing-garing sanese. Nggih, alhamdulillah. Saking panjenengan minangka dadi inspirasi saniki akeh para pelawak ingkang sami napa menika rias cara wayang wong utaminipun Gareng. Ning karepku ki yo gareng-gareng ora apa-apa wong ki suatu peran. Nggih. Ning jokno sik didhisikke sik sinaune. Didhisikke becike ora didhisikke mendeme sik. Ora kena mergo ini tanggung jawab pekerjaan di pundak kita. Nggih, saestu. Mila sok kala mangsane ra enten to Mas sing mengharamkan wayang. Nggih. Jane ya aja wayang to sing dadi kambing hitam. Upamane ana piyai sing ngerti, ana dalang sing arep lagi nindakake jejibahan. Sosok nggih enten lho Mas, oknum-oknum ngoten niku, gen PD terus ngunjuk sik, nggih ta. Lah, aja wayange sing diharamke ning wonge disowani dikandhani. Lah niku. Gandeng wayang iki jare tuntunan ya tontonan, mula pelakune ya sithik akeh bisa dadi conto ra ngoten. Nggih, nggih ora semuci suci ning. Nggih ora keresik-resik niku mboten. Kabeh wong ora nek sing resik kok. Apike ngono. Nggih. Sing resik dhewe iki yo mesin cuci kuwi. Kuwi rak lagi walang kekek. Maaf. Nggih. Moko aku ki paling seneng. Aku ki mempunyai kesan tersendiri yen to Mas Gareng ki kiprah gaya wayang wong. Mergo Mas Gareng kuwi lahir saka Ngesti Pandhawa. Lho, mulane ora dikiprahke, wah wis ora eman-eman tenagane eman-eman. Iki kepinterane eman-eman yo kiprah. Monggo Pak Yadi Bendrong Mas Gareng kiprah. Monggo yo.
Jiban kiprah gaya wayang wong wis seneng aku luwih seneng Mas Gareng iki Serampat Tulungagung yo Serampat Bali Mas Gareng iki mung sarwa kebeneran swara hebat ya ta beksane ya kaya ngono hebate duh nyawa aja lunga entenana kang rasul padang rembulan tanggal siji yen pengen urip lumayan sregepono anggonmu ngaji salatullah salamullah ala sempit padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodho dadi petani salate aja nganti lali ya apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur ya yen garap sawah
wayang dalam asmane Mas Joko salate wis ganep lima Anggo wis kaji barang. Repote sing dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang ngendang ora tau salat seneng wedokan salatullah syukur ora dikendang. Syukur ora dikendang. pas iring ana siji Mas wong ora adil Wah, jenenge pengendangi. Wah, aku iki komendane gamelan semene akeh kok. justru itu Justru piye ta? sing medhotke napasku kuwi ora kowe kendange barang ku lho ana irama ora ngerti to panggunge ora rata lho kan wah Lho niku saking senenge. seneng apa Mas Wahyon ku semangat mergo wis diwisuda S2. bener Kula ya seneng tuwani anak bojo, bule, mbakyu sedulur kabeh anak-anak do nglumpul sing nyambut gawe seni kaya ngene kok. aku ki muring-muring. ora muring-muring aku ki ya seneng nek yen terus nyempalke bau lho le marake serik apa Piye? kene iki polahe pecicilan napase menggem-menggem ya gomu ki sing nyekel terbang ngene tok iki Lah piye par karo koprol nyekel terbang? yo Karo piye jempalian ngono. ngekei power aku lho malah karo cengenge si jawab aku seneng diri aku disiksa seneng kowe do seneng aku disiksa Lho seneng. tak dukung wah rumangsane Muring-muring. ora muring-muring banget Sampeyan ditunggoni piyai semene akeh niki penggemar jenengan kabeh. wis ngerti ya Semangat. semangat matur nuwun ning kowe iki garapmu kowe iki garap wayang kaya ngono garap dagelan kaya ngono lah terus garap bojomu kaya ngono sering aku ku jane arep pamere cara ngene iki lak medhotke usus aku ya Nenek nawala iki. oh sik Wah. Apa? aku durung Karepe ganek Mas Dalang sinden wis yoga wis dagelane urung oh ya dinyanyi mau. lho lha ya mesti ya jaluk dinyanyekke wae ditahlilke kowe iki Ora mbok menawa ditahlili kanca-kanca mumpung ra repot ngono. ah sik tani Yo yo nyanyi. Sinden, dalan, yoga wis kabeh, petani wis kabeh. aku mbok gawe-gaweke ora apa-apa aku trimo ning Pak Anom sing ora trimo Ora trima. Wis kono. Nembang wis nembang ngono. Pun monggo silahkan. Dagelan ta? ana sing nggawa lakban ra jungene tak amah repote dadi Matur nuwun. kok sike Nyuwun gending Bayu anake Pak Anom Srata apa? nembang urung tutuk kok si Jare dagelan. lah dagelane sapa apa kowe mudeng Oh iya. dagelan ki akeh Ah iya. oh wong ora ngerti sakit blas Apa kok salah lho masalah. oh salah wong kowe ngetikmu ngawur kok Dagelan. Ji Wahyi sapa jeneng iki Wahyo. oh Wahyo Wahyi Cahyanto. repote dadi dagelan tansah sungkam ring Wah, hebat tenan. Gumuruh. Nganggo nanti iki ning Jawa Timur aku makcul diamput wis dikendangi kok jek kleru wae iki piye? dagelan sungkem ning prengeran dagelane sapa lah ora tak sebut
ngengku wis mateng iki. Repote dadi. Iki enten awala niki. Nyuwun gending ilir-ilir. Bayu. Aku tak nembang sih. Oh iya. Ya. Silakan. Jenengan Aku yo pengen pamer dagelan iki kepiye. Yo yo. Bayu. Heeh. Mang nembang, aku yo tak nembang ya. Kang Mas nembang sik ya. Oke, silakan. Kabeh nembang. Ngene-ngene engko tak wacake. Oh ya, boleh. Kari ya. Wis kene. Repote. Maaf Pak Dalang, tolong diumumkan. Wah, ini berita kehilangan, ini penting iki. Iki didhisik iki. Berita kehilangan. Nama Bapak Suyono, KTP DKI. STNK motor napa niki? Evo. Ora urusan. Revo. SIM C. Kalian harta Rp50.000 kartu ATM. Mohon yang menemukan harap dikembalikan di depan panggung. Nuwun. Wes. Iki pengumuman penting no. Iya yo. Iki no. Aku kan pengumuman rawani nyelo aku. Repot. Oh, sik. Bayu. Iler-iler disuwun kanca repote dadi dagel antara suka meng pangeran karena amane Mas Garek. Kok emosi apa salawatan ngiringane kok gempa bumi. Lopok muring-muring ae. Ora muring-muring apa kowe iki keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang di mana. Kamu tuh pengatur strategi wayang kok. Aku nembang kok sajae kowe wedi kesaing suaramu wedi kesaing apik kawan. Ya ora no. Ya banter kono wong kene nembang kono mbaung. Nembangi anu lho, menggaung. Suarane menggaung. Menggema kaya ning gua. Menggaung. Halo. Kaya ning gua. Biarkan anjing menggaung. Gaung. Ora kowe karo aku ngrasake biarkan anjing menggaung, jenazah tetap perlu. Aja ngono. Oh kleru. Bon. Ri nawalane. Lho kok tulisane ku alik yo. Oh gak senengane. Oh. Nah niku. Nyun pangapunten. Wonten panyuwunan gendeng. Ora ana wulune iki lho. Ya kayak wulu. Ha, iki gendeng. Pian. Lah nemplek untu sinten we. Nyun gendeng ilir-ilir lakon menika katur kanca-kanca majelis Al-Sulahin Kadilanggon. Monggo dipun uri-uri budayanipun. Matur nuwun Wariem Kadilanggon. Oh nggih. Wis penak mbak lilir kok tindak. Wah jan ora. Lah tekno ngaku urung rampung kok. Iki sing ngersake nggih. Ibu Waryati. Wariem kok Waryati. Monggo diaturke lilir. Iki tak manggake. Monggo ayo buka celuk. Ilir-ilir tandure woso milir ngabijo royo pasang gota manten tanya
iki ditoke awan penak, esuk penak, bengi enak. Turun iki lagu sing anu kok Mas relevan Berbobot. nggih mung sak ilir-ilir Mas paribasane ra mung sepele to niku. Nggih. Nalika kula napa niku nyetel rekamaning bapak niku lagone ilir-ilir tahun 70-an wis dianggep lagu kuno lho Mas. Oh, Nggih ta, tahun 70-an, 80 dianggap lagu lawas ewa semanten kok nganti saya ini ya tesih kepenak dimirengke. Duwe karep ilir-ilir tanduri wis milir kang ijo royo tak sengguh temanten anyar. pripun? Niku mengko wedi gugah-gugah wong sing padha ilang gregete. Oh. Nggih, padha nglilira, ayo pikirane padha di gugah gumregao eling karo tanggung jawabe. Nggih. Isih ijo royo-royo tegese isih enom. Ibarate kados tandur ingkang nembe sumilir Ijo sampun ngantos namung ketunggul enak kepenak kaya dene temanten anyar. serba senang. Nggih, bocah angon penekno blimbing kuwi. Nggih. Kowe isih enom padha waniya ngrekoso ngoten niku lho Mas. Nggih. Isih enom waniya nadyan uripe kepenak ning isih enom waniya ngrekoso dhisik. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke hulu. Ketepian. Ora tekan-tekan kok. Ibarate kaya wong sing menek blimbing. Blimbing niku lumrahe linggire wonten gangsal. 5 nggih. Tumrap ingkang agamanipun Islam manembah 5 wektu kedah dipun tindakaken sampun ngantos dipun gothangaken. Nggih leres. Lajeng lunyu-lunyu peneken nadyan upama 5 wektu niku dianggep rekoso ning monggo dilampahi. Mengke nek wis kulino ora rekoso. Malah dadi kaya wong ketagihan. Oh, nggih ning malah rumangsa dosa nek mboten nglampahi. Laras. Lajeng manembah wajib 5 wektu menika kenging kangge masuh jiwa lan ragamu kados dene dodotira kumitir bedahing pinggir niku. Dodot niku jiwa raga. Nggih, kumitir bedah pinggir tegese niku bab sing ala tumrap awake dhewe niku. Nggih. Nadyan uripe dhisik kuwi kebak dosa paribasan malima sampun dipun tindakaken sedaya ning menawi sampun purun nampi pituduhing agama mongko dipun andhemi dipun lampahi kanthi tumemen menika saged kangge mbasuh dodotira kangge ngresikake jiwa ragane niku. Tiada kata terlambat untuk orang yang mau bertobat. Nggih, lajeng damana julumatana kanggo siba mengko sore. Amin. Inggih kanthi nindakaken sedaya ingkang dados dawuhing Gusti ingkang nyipta jagat, lumantar agami ingkang dipun rasuk kiyambak-kiyambak. Nggih. Sarta purun nilaraken bab ingkang dipun larang dening Gusti, menawi tegesipun sampun eling. Nggih. Menawi menungsa menika bakal seba wonten ngersani ingkang gelar jagat niki. Sebo nu tegese Nggih tinimbalan ing ngersani Gusti wangsul wonten ngarsanipun Gusti nyipta jagat. nggih. Kanthi jiwa raga ingkang dipun kumbah resik ingkang mangkenipun kenging kangge seba mumpung padang rembulane tegesipun ya mumpung jembar kalangane ya surak hayu mumpung tisih enom isih padang polatane tesih tangeh gegayuane monggo serawunge dijembarke mergo yen nyambung silaturahim mesti didongake piye kathah didongake rahayu slamet mila ra surak hayu ngoten niku niku ingkang saged kula aturaken miturut dawuh ingkang kula tampi Mas Garek. Bakune wong niku seneng gawe senenge wong liyan aja ninggalake ibadah. Nggih. Kula ngeten iki sing kula goleki mboten muluk-muluk. Napa Mas? Kalau finansial pasti itu tanda lelah saya. Ora munafik niku ora munafik. Ora munafik, tetapi yang satu yang saya cari, saya menyenangkan hati orang lain itu satu yang saya cita-citakan. Napa Mas? Sok yen mati ben ono sing layan. Oh, dados panjenengan nyambut damel ngeten iki tidak hanya mencari finansial ning menanamkan kebencian supaya dieling-eling dadi wanci-wanci ditimbal iki akeh sing layat ana sing layat. Oke sing layat. Lah kuwi tegese wis swarga ning kanggone sing ditinggalake mergo bombong sing mati akeh sing layat. Swarga kanggo sing ditinggalake. Nggih leres. Ono. Ambok empun iki pun wis oke sing ning kene. Lho yen aku saiki urung butuh gonen sik lah, wis gonen sik. Nesu meneh. Gonen sik ra apa-apa. Oh, jagongan apik-apik kok muring-muring. Lah wong aku ki omong apik-apik kok. Aku ki sore mau wis budrek lho. Lah ten apa? Jajake wong pirang-pirang wong 12 kok bayare kopi iki 16. Lho, kok iso? Sing papat dipacal ki. Aku bayar jajake bergudeng kopi ki lho. Wong ngombe kopi kok so yayahan utah.
Wis ora usah emosi tak. Ora emosi piye? Mbak Eka mriki Mbak Eka. Nah, ngene. iki cocok ngombe kopi mangane kawai. Olah. Ya, Mataram. Sampean emosi, Nggih. panas ta? Nggih. Jarine sing jenenge pendingin, jare napa niku garwa iki pendingin karo panjenengan. Lah iya bojo yen Eka ki malah kutuk ki saya panas iki. Ora lek wit mau kok kowe iki gur ngrembug perkara mati wae. Kok sajake kowe iki kemrungsung to, Lek? Ya kemrungsung mergo cedhak kowe kuwi. Ya ndang sik anekno. Ora ana wong indene dhisik kowe kok. Kok senengane kok wong Jal nek kowe kan mau ngrembug wong mati. Kowe iki milih mati sik apa mati keri? yo mati keri to. Mati keri tenan. Heeh. Wis, awake dhewe mati sik ora apa-apa ya, Kang. Dadi engko ora misale wis mati kok lek gareng nek mati sing ngubur ndundung karepe dhewe mak glundung ngene. Mati keri kok. Lah ya nek wis mak kowe kabeh wis mati kowe gareng kowe tok sing arep ngubur sapa? Oh ya. Apa ana ya mayit tok ngurugi dhewe larane ya. Iya. Mati sik wae. Ya ndang. Kowe saploke cintamu tak tolaki terus Gaya. teko karo patiku. Ora. Iki lek Apa? enek surat tak macane. Tak wacane. Iki saiki edan mau bina. Piye to? Lha wong Iki enek surat tak macane. tak wacane. Ya. Ya bener. Iki ana surat Iya, tak macane. tak wacane. Hanya Oh, dari kleru karepmu ra karepmu. Niki kagem Pak Harjo saking Jakarta. Nggih. ayo mau Dipun diaturi. aturi tindak mriki. Monggo Warjo, Pak Monggo. Jakarta. Pak Monggo. Harjo. Raja Sawer. Raja Sawer asik. Bapak Harjo ya Mas Gareng. Sampean mriki kula tos Abah Harjo wonten tiga panggung enggal maringi Pak Harjo. Pak Harjo. Ndi? Enten mboten? Nasi lengkap mboten? Lagi tukang syuting. Oh pun mboten enten iki Pak Harjo. Nggih Wilujeng Sari Pak. Pak Nggih, matur nuwun. Nggih matur nuwun mboten napa-napa. Mas Gareng. Niki niki gandeng mapan wonten Kabupaten Klaten. Nggih. Niki para kadang-kadang saking KSFC Jakarta Nggih. nyuwun lelagon Klaten bersinar kalian lurik. Lurik weton pedan. Nggih, menawi kula semanten wonten Medan. Nggih. Muga-muga Syekh Lestari wonten Medan. Tesih. Alhamdulillah. Nyuwun gendeng Klaten bersinar lurik Medan. Kayo kajuket iki Kantor kadang-kadang kula KSFC Jakarta Wilujeng Rawuh wonten ing Klaten Wilujeng mirsani saking kadang kula Mas Soni Hartono CS, Pak Lurah Surono kalian Pak Lurah Surono Jogo Prayan. Oh nggih nika Mas Soni, terima kasih. Menika sampun dipun tampi niki KSFC saking Klaten ngirim dienggo KSFC Jakarta. Nggih Mas Soni salam kagem Mas Samsung nggih. Ora merek HP. Iki merek HP. Akhirnya Sony iki sedulure Samsung panas tok kaya. Monggo diaturke Klaten bersinar rumiyin, Cok. Monggo atur panghormatan. Yo klepane dibuka. Monggo iki bukane apa iki? Bonang nggih nek ora kleru saka buka bonang we. Biasane nek riyen ya saka kenong enten saka vokal ya enten. None. Lah iki monggo sing siap sing ndi?
Kenong. Oh, kenong Pak Dalmati. Buka celuk nggih. Tetep garapan lawas nggih. Bersinar noloni. Nanone nek ora kleru nggih. Monggo yo diaturke buka vokal sik. Monggo yo. Niki minangka kanggo contoh persatuan dan kesatuan Mas Gareng. Nggih. Nadyan para kadang kerawitan ki dumadi ora mung saka Kadipaten Klaten, gitu. Ana sing saka Wonogiri, saka Sragen. Ning nyatane duwe kewajiban niku ngapalke lagu-lagu moto daerah. Yang Solo ya Solo Berseri, Boyolali Tersenyum. Nggih, lan sanes-sanesipun. Iya. Semarang hebat saiki. Nggih. Waduh, nggih. Dangu mboten ngrungok. Oh, nggih, pancen wis suwe banget. Ning pancen niku garapane kathah kok Mas. Wonten sing buka saking Bunang dijujung nggih enten. Ning gawan riyen ya saking Kenong terus lajeng vokal. Tergantung pripun carane nggarap nggih. Nggih. Alhamdulillah. Niki ngaturke lagu niki. Malik Slendro, lurik. Lurik kah? Kowe kah? Lurik weton pedan yo.
menika ingkang ngripta Bapak Janem Surata riptanipun Bapak lure-lure. Nggih boten gumun Pak Anono nggih piyai Klaten dadi mendahulukan produk-produk Klaten. Inggih itu dasare nggih ngemu pepeling. Kudu tresnani karo produksine awake dhewe. Nggih. Aja nganti sulap karo produksi lan budaya manca. Nggih pancen kabeh becik. Nggih to budaya manca ya becik ning ya kudu difilter disaring ndi to sing patut dienggo awake dhewe ra ngoten. Makane terus selalu dieling-eling pakailah produk-produk Indonesia. Waduh. Aku yo nganggo produk Indonesia kok, Lek. Apa ndi? Iki kabeh iki. Aku yang ngono yang nganggo produk Indonesia. Lah napa, Mas? Bojoku ke cah Semarang kok ya. Ora tekan ngono. Lah kene ya tak nggo, apa tak guang. Enten awala nyul lagon caping gunung Jengleng. Ah iki Kang iki. Nggih, menawi kepareng kula badhe bawa warga RW kalih. Wah, monggo sinten iki? Mboten dipun serat asmanipun. Wonten wajibipun 150.000 saking masoni kula wau. Wajibipun 200.000. Terus sing bawa niki sinten asmane? Wah niki mboten dipun anu. Bapak utawi ibu ingkang badhe bawa caping gunung kula sinten nggih? Nggih menika namung dipun serat warga RW 02. Monggo sinten ingkang nyerat kala wau monggo pinarak wonten pepanggungan. RW-ne kok gur loro tok iki piye to sak desa? Oh niki saking RW 2. Oh saka RW 2. Ke lho sing pake sing gaul ke lho. Sing disemir putih ke lho. Kaya ora semir putih kuwan kok. Oh, kaki yo. Kaki canom mripate ora cetha blas. Lah tak kira ki pe. Di piyai RW 2 pundi nggih? Enten mboten iki? Mboten mboten? Oh. Ya wis, nggih matur nuwun. Yo, tak ganti yo Mbak Maratus jumeneng sik, mentara. Wong iki ngidana dledek aku mau lho ngetan paling ngulon kuwi ngono wong bingung. Ngono. Niku parian. Sik, Mas. Oh apa? Niki wau arep ngaturke caping gunung niki enten susulan nyuwun diriyenke. Kagem Mas Gareng nyuwun kutut manggung. Menika kagem panitia saking warga Jakarta. Wilujeng midhangetaken. Apa sok ya aku kutut manggung. Oh kagem panjenengan. Oh lah kanggo aku. Saking ketua panitia nggih, yo iki kutut manggung sik. Disusulke niki wau nggih. Mosok aku kutut manggung aku. Yo. Jajal kutut manggung. Kutut manggung. Ala Kebumen iki kaya ngapa? Ala Kebumen. Nek mau kan eling-eling Banyumas ki ana pragmene Werkudara. Ora kuwi wae wong liya aja kaya aku. Kok tak balekke kowe lho. Ora iki ora. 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 Ha kuwi lucon rapik. Monggo, Mbak Ika. Ayo wis. Yo, monggo. Mumpung ana wong wedok lomo ngene. Alah. Kaya le. Wong wedoke tak demek bejo lho. Mbak Maratus, mergane Mbak piye, Mas? Maratus, Pripun? dompetmu digocaki lho. Dompet Ali-ali kalung Ali-ali diprayen kalung. nggih. Lah piye to? Hati-hati. Nggih mung meni hati-hati. Welingku hati-hati. Wong ki perhiasane wis dialteko ning kulit kok. Yo. Nembang kutut manggung lho, Kak. Nggih. Karo nyawang mbae nggawa putune. Boten. Kados nganu nggawa Mbak Maratus nyaking Tremos. Mas Amar besuk kok piye? Wong kok aku kan godho Pak Dalmadi kenom.
Pripun Pak De? Pengen to ki mesti. Oh, wingi wis wareg kok. Oh iya nek bar petuk nek lali aku. Wingi bengi wis. Heeh ya lali. Wis sibuk kae. Mbok aja kono tok to Mas, mbok ndak jonjeng ngono lho gentenan ngono lho Mas. Hah? Gentenan. Oh, sekolah. Iya, baik Kak. Tengah kene lho, Lek. Nah, ini kan kaya pancuran kabeh sendang. Iki sendange pancurane endi, Lek? Krane wis ditutup. Pancuran bulus. Sing iso kutut manggung nggur kowe tok. Ayo, kowe babonku. Ayo. Wah, mamerke jagone. Oh, lagi 500 ki yo iso kok. Kok 500? Jenenge iki lho sapa? Maratus. Ah, 500. Aku isane makani tok Mas. Ora. Kalau makan memakan nanti di rumah saja. Ya. Ora. Enggak. Ayo terus. Neng ngeplah. Tobok becak pilih iki. Iki sing ngajari kowe to, Lek? Kok tobok becak? Lho lah iya. 500 nek cara manuk-manuk Mas. Loh, iki yang manuk iki manuk sing lulut. Gampang dijinake iki lovebird. Wah, Lovebird. Burung cinta. Burung cinta. Nek aku Lek, nek anu. Nek Hesti. Oh, Hesti. Hesti iki pawakane gedhe. Kuwi jenenge yen pawan manuk sing gedhe ki beo. Wah, Beo. Beo sing iso neroke Sing iso lanyang neroke nyanyi barang lanyang. Apik ya larang ya Lek Lek. Terus nek Pahmi. Pahmi iki cilik pawakane dadine kuwi kenari. Wah, kenari. Kenari. Ya. Nek Mbak dari sini. Mbak Darsini kuwi apa kuwi yen iki lagi booming ki ning Semarang. Pentet. Wah, pentet. Pentet ki manuk isian ki lagi booming. Dadi manuke ulese iki abu-abu ndase gedhe ngono. Ki isiane komplit. Oh. Kuwi anggere kuwi gedhe mergo isine komplit. Ya anggere kuwi muni manuk liya kuwi silep. Wah, keperbawan karo pentet. Suarane pentet kuwi. Terus Eka. Nek aku Lek mesti apik iki manuke. Iki manuk ancel bumi ya iki. Ancel bumi. Ancel bumi. Ancel bumi. Petingane ngoceh. Ora. Ulese Abu-abu. Lah petingane apa? Oh, petingane joget pas agar doyak mlayu mandek terus sut. Oh, nek kene ancel galeng. Ancel galeng. Kuwi ya. Ya. Mosok ngono kuwi. Lho, kuwi agar doyak mandek terus. Lah nek yo penak banget Lek. Udah rasane. Malah rumangsaku apik kowe timbang manuke. Yo, baik Kak. Tutuke. Neng. Hanggo ngeme. Dengkulku Sik, yo, Sik. dilarase. Anu kowe cedhak dijo kangkongku lho. Ngono, karo lambemu tokno geder ngono. Anonane. Nah, sakmono lho Lek. Lho kowe iki arep nembang apa demenan? Aduh menak. Aja cedak-cedak, cukup dineng wae. Hanggo ngeme. Dhuwur men Lek. Lah memang gamelane semono. Wes ayo niku bener. Ha
kanggo jane lak kaya tergemadek aku le om telolet om ning mending le sing tenarke lagi klakson bis. Angger klakson bis motor ora kojur. apa Om titit om. Kuwi yo lambene kadhewe. Nek klakson bis titit. Om titit om. Piye, Mas? Iki curhat-curhat kae. anu yo iku mangsaku saya esuk kuwi saya kopo ndase Lah ya kan, nek anu klakson bis kan telolet om. Lah nek klakson pit. Ayo, om titit om. sesuk kendaraane sapa sing muni ning ngono tak rusake Yo. Yo, Mbak Maratu sing nganggungke Mas Gareng nyabani sing ngempul. oh iya Mapano Mas, tak anggungke kututmu. sing ra bojoku ra mempan kowe iki ngun siap ngun Hur. kempul ngun pindho ngun Gus Hur. Ayo. tiga kali ngun Ayo. ping papat ngun Meneh. lima kali ngun Syukur le. Lah iki gur gacung. Gaco merintah. Gaco Wong wis merintah. ngantongi sawerane mbok pira boro ki sing ngempul ki disaweri. Lah iya. Ora tamu 100 lho. Lah nek ora ngene ya rokok-rokok ngono ra ya mending. Ikenono tak copot dadunge rukutuk. Mangsamu mbok wong ki aja pawakan speedboat. Apa wi? Prau. Ayo saiki speedboat kok ora perahu kok. Wah, sawer. Kae le mangon kae. Nah, ngono. Pah. Duitku Ayo. kok ilang sapa nyolong iki? Lah iki kok ning kene duitmu ki lho Le. Ayo, ku nek wis disawer kok ya manut. Iki lho Mbak, lah ndresep ning kono. Lah kebablasan rono Mas. Iki bapake duit ya. Wong edan wong wedok yamene rogo-rogo. Kuwi Pak Gondo bacin. Nek iki to, Ngun. Lah nang endi? Kok tak transfer lho, Ngun? Ayo. Oh, entek nek kutut manggunge ditransfer. Tak abani manut lho, Ngun. Alas kowe. Iki nyawamu wis tak tuku 100 iki. Lah. Gayane iki lho lagi 100 kok nyandak nyawa. Ki 100 didum kanca kabeh ya. Umane piro? Ya mane 100 lho 100 ya 100 rupiah to. Diguna kae lho gas. Pur ketek ya diabani wing 5 mau. Pur ketek ya. Ping 5 Ngun. Mah. Napa? Kok dadine lesung jumbang. Lah jare ping 5. Lah ya ora lesung jumbang. Lah piye contone dicontoni? Contoni sik. Sing bener piye? Ah, tak contoni, balike 100 Ngun. Nah. Wis ora usah. Wes nyontone sida Bali. Oh, ya. Ya, baik ah. Nano. Amba. Kowe kepengin tak perkosa di depan umum apa piye? Lah ngapa to, Lek? Monggo kok amba-amba. Apa ki jenenge? Apalane apa? Monggo. Lah, monggo. Aku ki ora percaya teko budhe Darsini sing ngajari ki mau ki amba. Lho wis ben Darsini sing ngombo kowe. Wingi kupinge kasih selain wingi monggo ombo. Apalane Mbak Darsini kok monggo? Tulisane apa Pak Budhe? Wah, ombo kok. Oh ya wis pas nek gurune wis berarti. Ra gelem Sing kurang sendok. Sing bener monggo.
monggo yo ora gelem jicet. kaya kata suwe dadi jiset Metu ta mon jicetan. yo monggo monggo alah monggo monggo mas monggo monggo alah monggo monggo alah monggo Ora ana sing moro. monggo monggo Ora ana sing moro. lah apa Mas? Ora ana sing moro wong ki manggake ora mbok tarif kok. kuwi mong bawa Kudune monggo iki kene diskon 50%. kuwi nek dodol klambi Lho lah iya wong ki tawa klambi kok. oh monggo monggo yo monggo monggo ya Mbak Maratus Terus saya terus kok capek bawa karo digodho gym. Nah, ora apa-apa. Hop, yo, Mbak Eka genti. Pramit, saya kaget ora aku tok, sing isor salon kaget. Kowe iki seneng to penonton dosok iki. Ya Kak. Nói Wilujeng rawuhipun para tamu sedaya. Wilujeng. Gini. Wilujeng. Heeh, wis. Wilujeng kok. Yo, kudu nyonglang, monggo, yo. Anak-anak, yo. Wengi ya layang mas kutot manggung jaluk mowe. Yo.
sembah nuwun sampun dipun aturaken kutut manggung. Nggih. Yo niki wau caping gunung dijenglengke, saiki tak tambahi yo Mbak Fahmi jumeneng sik kene. Iki wong telu iki. Mas Gareng dibu telu. Ayo. Ning tak suwun anu Malik laras pelok barang. Nggih. Caping gunung ngelarasi pelok barang. Aja rebutan ya aja rebutan. Ayo. Kita telu bagi Lek gareng jembek wong telu. Jengglek kok. Jengglek kok jembek. Wah kaki saya esuk malah Lek jare mau dijembengke. jenggleng. Wah jan wis. Saya esuk kok saya koslet saiki. Nah, Ya, caping gunung dijenglengke. Ya, Mas Gareng arep dijengleng sapa sik? Pamile. Aku sik lek. Ya, PK Ayo sik. lek. Mapan ngendi lek sing penak lek? Ya. Udah. Karep ngapa? Ana. Yuk. Awas. Kok urung lek? Piye, Kak? urung piye? Urung iki. Oh, ki kulite badak bocah iki. Kok wis dijengglek ngono kok ora krasa. Kowe ki matuk iki lho. Ora krungu ta kowe? Lah lah iya gur matung. Tuk dengkolku ki. Matuk dengkolku. Mangsamu. Wah. Cuci mulut teko iki. Iya lek, seneng lek. Cuci mulut itu. Kok Cuci mulut to, Mas. Iki kok tak pakai buah anggur iki cuci mulut. Oh, nek Mbak Fahmi iki buah apa? Anggur. Ayo lek. Kas kowe tak sambuk tenan lho. Oh, betul. Awau. Ayo lek. Marake kita ora suka. Ora kok. Loh, surungan. Sing duwe serane kuwi. Yo, sapa genti, Mas? Fahmi Idris. Kok Fahmi iblis piye? Piye? Fahmi Iblis iso. Sapa mau sapa? Fahmi Gelis. Oh, iya. Fahmi Iblis lho. Yo. Jenenge aku, Mas. Ya selain nadyan aku kuwi wis ping 10 kok ya ora apa. Apa nih ping 10? Jenggleng kowe. Kapan? Bocah iki kok sikile kaya jahe to iki. Heeh. Sing kene kaya apa, Mas? Aku jek terubus kok. Yo. Yen memajan. Ayo lek sing dhuwur lek. Wah ya selera. Tenan. Among karo jano. Awas. Sing dhuwur lek. Sing dhuwur lek. Ya. Kaget aku, Mas. Lek, kowe bareng karo Mbak Fahmi kok ngesrong ngono. Iki yen ora dikonoke ya padha ae ra krasa. Mulai aku kudu ngono. Minggir, minggir. Ganti. Sapa? Ganti sapa? Mbak Maratus. Gopek. Wah, iya. Kuwi Mbak Maratus. Wah, kuwi senengane anakku angkat jenenge Nanda. Kuwi nek Mbak Maratus. Wah, masalah Mbak Maratus. Sing kita Saya merem melek iki. Oh, kowe burine Wahya kuwi ta? Heeh, burine Wahya. Wah, lho nek karo Mbak Maratus, Mbak Maratus masalah. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Nanda. Nada. Maratus piye? Maratus. Dah, Timbang penasaran rene wae le. dah. Aku soalnya ngene lho le, timbang Mas Gareng nek nyawangi disawang ora kepenak mergane kuru, balung tok to. Ayo wis rada lemu kene le. Kowe iki milih kae. Lho, kae rada lemu Lah ya iki, milih Cek. kae. Heeh. Masa. Oh,
Nek wingi ngendangi aku lho iki. Apa iso? Wah, sebete kendangane elok cah niku. Lah iya apa? Ngendange elok, jogete elok, suarane apik. Enak jogete. Jajal kok joget ya. Oh, kandhane Yo, le. Ayo dijajal jenggleng. mboten. Engko tak sawer caping gunung gusik apa jogetono. Yo, Mbak Marani jegleng sik, Mas. Yen apik tak sawer jogetmu elek pateni. Ya aja ta. Iki kembarane Bagonge wingi kok. Ayo. Yo. Masa. Hei. Oi. As. Kowe iki nek kene ora kena pornografi lho, lek jenggleng ya jenggleng ora ngono kuwi caramu. Lu kok ngono kok ora itu. Mbak Maratus itu bukan muhrimmu. Iki mau aku dijenggleng to? Heeh. Lah kok blek ora krasa iki? Lah kowe iki di ngono-ngonoke kok ora krasa. Lah aku ora krasa apa-apa. Wah, aku yo lali ora tak gugah sik ya. Jebule wong telu ki micek kabeh. Dijenggleng rekosane kok ngono kok malah ora krasa. Yo, Mbak. Eka Genti. Ayo Eka Patmosari. Pacita. Jenggleng wae, nggih. Sarwi. Was. Lek, dhuwur men lek lek. Mudhun lek. Apa to kok? Iki nek kene iki. Aku ning kene. Lah ketoke mau makmu. Wus, munggah. Rumah samu nyawaku mabur kowe. Wah, ngalup kowe. Yo, Fahmi. Panas. Udel. Udan. Udan. Awas. Jenengan apa, Mas? Nang Jenengan ki ngopo? Kecele. Kiwas dhuwur. Mangan udan. Ya, tutake. Panas udan aling-aling aling. Awas, meneh. Capek. Wah, sajae ra gagas. Jane wong iki dijenggleng enek sawerane neh lho iki. Iki jane enek sawerane neh. Iki lho. Yo baleni yo. Yo baleni yo. Jenggleng yo tambah saweran yo. Jane nek sawerane mau dijenggleng. Lah iki di Ya, tutuke. Dek jaman yo. Mbak Fahmi, yo
Mbak Maratus bertiga. Hey! Menika ugi dipun suwun kalian keluarga besar Trah Eyang Sonto Tinoyo. Oh nggih. Nggih, menika mugi selalu diberi kesehatan, sukses selalu. Amin. Dari Ibtu Widianto dan Ki Gegana Brimob Palu. Amin. Nggih, menika dilalah menika tugas wonten Palu. Menika kalian adi kula wonten mrika. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Baik kamu nih, baik. Iki sik dek. Mbak niki yang tenawala nyuwun panjenengan supaya beksa bajing loncat. Nah, Nah, nek wau nyuwun ricik-ricik, nek wau Banyumasan rampun. Tak ganti bajing loncat. Nggih. Sing kepareng sesindenan nyuwun tulung karo Mbak Darsini. Nggih. Ora usah dibawani. Buka celuk bajing loncat jaipongan. langsung loncat teh. Nggih. Yo sing beksani Mbak Eka. Monggo. Ayo.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Wah, dan luwes. Terakhir niki wonten ing ngersakaken turi-turi putih. Yo dirambahi sisan. Monggo. Katur sedulur kabeh khususipun jamaah ASH Salihin Kadilanggon saking Bapak Muhammad Daim M. Oh nggih. Monggo turi putih. Monggo diaturke. Monggo yo. Matur nuwun sampun dipun aturaken turi-turi putih. Iki tak kira wis katok nggone padha gegojekan Kang Gareng. Iya. Sampun katok anggenipun sami ngaturaken panglipur Mas Gareng wonten kalader ngatur nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih Mas wonten kirang lepatipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih. Wonten langkung mugi-mugi warga ing mriki tansah bersatu junjung nama baik desanya. Nggih, sumrambah iso njunjung asmane Kadipaten Klaten lan bangsa kita Indonesia yang kita tresnani. Amin. Yo, iki nutuke laku yo.